Yo Mas Gareng Ponorogo sing saking Kota Riok, mbok menawi saking Panggul, Terbis, Karangturi, Ngerayun Ponorogo, Pule, Puspita, iki Radita, Mas Erwin iki. Lek Radita ki Mas Bayu Depok iki, lurahe. Oh, Radita ki murinya. Ha eh. Monggo lajenge teruse monggo Mas Kawor. Kendange Mas Arwin iki. Ya. Gelemu besok kapan? Ajak kasusu Mong tansah semoyo durung rujuk. ya enjaluk gambar apa? Mbok iya sing prasaja apa wae Sandang lan panganan cukup. mung iku durung pasti Mati wayo. pancen kowe bekti Aku bekti becandang yuk gotong royong. monggo sing kasta sampur ditengko kalih rombongan panggemban tayub sa-Indonesia. Sugeng rawuh Bapak Suroso Pakel Pule. Sak rombongan Bapak Yani. Niki kasune tangkel. Gelemu besok kapan? Ajak kasusu. Mong tansah semoyo Aku durung rujuk. iya jaluk apa Pak Yuyut mbok iya sing prasaja Apa sira nyembadani? nyomo edan iki apa wae Siap. Sandang panganan kopet. mung iku durung pasti Mati maru. pancen kowe bekti Aku bekti recandang ayo gotong royong. monggo sing asta sing ibing sinten Mas Tarik. Wis padha mabuk. Nalikane udan krimis mung kelingan sliramu wong maneh joten bisa tak selai nyatane masuki isih tresno jroning ati wanci ratri saya larung animbrungang titan saya langung mong bisa nyawang fotomu rakrasa
iki kasunyatan aku kowe nyambung tresna larangan samestine yen tamu gawe gelo luwe becik tak simpen sajroning dodo tak terima najan lara tak gawa nganti bubuting nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi duweke wong liya Ayo Kang Yuyut Indonesia. Lagu gending klangenan. Ngelamun kilura kadang bolong kang nembe adadang penuh tan liya anggalene mas cahayu Bratawati telenge kalbu nama lali warga kang den ento-ento wong cento ora dora derso mong lomba ora dewa setian turun loro gandang genduk Oke. Ngelamun kilura kadang bolong kang nembe anandang penuh taliya anggalene mas cahayu Bratawati telenge kalbu Damalali warga kang den ento-ento wong cento ora dora den sok wong lemba ora dewa setian turun lureng gandang genduk ayo ri katon rengku wonten napa mriku dene sampun dangu dekakak ngaten sakniki njur pinten apa pancen sampun bosen ing mongko prasetyamu nadat geger walik watu boten badhe lintu nanging kok ngene kedung burine
Surabaya lagu judone bebasan saumpama kaya ngeteni kumandangi sela langgeng dadine rotang ranting kaya dijerjuing wekasan botang manting ana kang wis kalekan pangumbar katresnan ra mikir bebrayat balik jur aku wis kadung kesurung hatiku mung tansah wasik tetep bro wono dadi bergoyang ayo rek cari cari kedi jajani dudu sana dudu kadang yen hati aku pasti kelingan paran abang kepranan awe bimbang ormo wetep saja urip bebarengan Kula niki tenane umur kula 35 Tenggo rawan tuwa Keton buri saking gunung kula anake wong tani dan sira wong gunung enang enung dan Ajan sira wong gunung nanging aku kowe kadang nandur telo Betenya betenira prawan tuwa dilamar jejaka kula melih nggih Kang Mas ampun citra kula benjang pun ngantos disia-sia Yo, dangdutan yo, dangdutan. Ayo. Mas Yani suratan. lah isih aku arep nyanyi sut sik to sitok iki